Halo lur, iki aku jalan-jalan meneh lur arep menyusuri jalan desa iki lur. Iki mau saka wilayah Kemusuk, kampung kelahirane Bapak Presiden kedua Bapak Soeharto ya lur ya. Iki arep menyusuri jalan desa. Engko tak akhiri ning Jalan Wates Pereng Dawe ya lur ya. Iki kanane desa ning wilayah kene asri kaya ngene iki lur. Iki jalur desa iki aku ning arah Stasiun Rembulu ya lur ya. Stasiun Rembulu iki engko stasiun sing biasa dienggo jalur nganu lur, apa perpindahan saka kereta Pertamina lur sing arep mlebu ning depo Pertamina Rembulu iki jalur silange ning stasiun Rembulu kono kuwi lur. Nah iki wis dila meneh wis meh ketuk stasiun Rembulu iki lur, bar belok kene iki lur. Nah iki plange stasiun Rembulu ya ketok kuwi. Nah iki kanan jalan kene iki lur. Nah iki tak ambil kurang luwih siang menjelang pagi menjelang siang ya lur ya. Kurang luwih jam 10-an. Nah kene stasiun Rembulu. Ki aku mandek sithik lur iki ndalah kok pas ana sepur liwat ya lur ya. Nah ngenteni sepur liwat sithik. Ngantri dulu pokoknya selalu berhati-hati nek ning palang pintu kereta ini ya lur ya. Nah iki kok begitu dibuka iki aku kok mlaku gliak-gliak. Nah iki wis dibuka aku mlaku gliak-gliak. Tetep toleh kanan toleh kiri ya lur ya. Ben supayane slamet lur, jenenge ning jalur kereta iki ya kudu waspada lur laline lur. Nah ini aku menyusuri jalan menuju arah ke selatan. Nah ini lur persimpangannya iki lur jalur kereta relay sing menuju ning depo Pertamina Rembulu lur. Nah iki sebelah kanan jalan kuwi ana rel. Rel kuwi biasane dienggo bongkar muat kereta Pertamina sing arep bongkar muat BBM ning depo Rembulu ya lur ya. Ning depo Rembulu kuwi sing menghandle apa salah satu kilang minyak sing ana ning daerah istimewa Yogyakarta lur. Kuwi tepate ning Jalan Wates ya lur ya, Jalan Wates Rembulu. Iki lur. Iki sebelah kanan kuwi depo apa jenenge jalur keretane. Iki aku sing lurus iki kanane sadu ini lur jalur pinggir kereta. Iki situasine ya asri lur ning daerah kene iki lur. Kene iki masih termasuk asri ning wilayah Sedayu. Iki kahanane kok ngene iki lur. Mengko ning ngarep kono kuwi ana patung Pak Tani aku ambil kiri lur. Iki ning kene iki patung Pak Tani kuwi sebelah kanan jalan iki ana tugune iki aku ambil kiri. Iki menyusuri jalur desa kene iki masuke desane wilayah ngendi aku ya ora ngapal lur. Ming nek jalane iki engko jedule ketok Pereng Dawe Jalan Wates ya lur ya, sekitar Rumah Sakit Mitra Sehat lur. Nah iki nek kampunge daerah kene kampung endi aku ora apal lur, ming nek jalure aku apal lur. Iki jalur desa ngene iki lur. Iki penere ning lor depo Pertamina nggone Rembulu ya lur ya. Nah iki penere ning kampung ning lor depo, ning kampunge ngendi aku ora ngerti lur. Iki aku mengikuti jalan iki wae lur. Mengikuti jalan kampung. Nah, kene kampunge ya masih asri lur, daerah kene iki wit-witane isih akeh. Iki lur iki kampunge. Kahanan kampung. Kene iki nek ra kleru isih mlebune wilayah Sedayu apa wis wilayah Gamping apa wilayah Godian ya lur ya. Sing ngerti engko iso dikomen lur, aku nek daerah kene iki ora begitu paham masuke wilayah Sedayu apa Gamping apa malah masuk wilayah Godian. Nah iki lur
jembatan kali ngendi lur kuwi lur, sing ngerti monggo dikomen lur ben saling apa berbagi informasi ya lur ya. Nah, iki wis memasuki area persawahan. Memasuki area persawahan ngene lur. Kono wingko ngarep kono wingko wis termasuk jalur gede lur sing menghubungke antara Jalan Wates ketok Pasar Nulis, ketok Pasar Gudian barang lur iki lur. Nah, iki aku ambil kanan ya lur. Nek ambil ngiri iki iso ketok Pasar Nulis, iso ketok Pasar Gudian, iso ketok Pasar Ikan Rewulu lur. Iki aku ambil sing kanan lur. Arah ning Jalan Wates ning Pereng Dawe iki lur. Nah, iki jalane kene iki wis halus lur. Iki salah satu jalur alternatif saka Jalan Wates ning arah Gudian ya lur ya. Nah, liwate iso kene iki lur. Liwate iki jalure pokoke berkelok-kelok. Selalu waspada, hati-hati ya lur karena iki ning jalur kampung bukan jalur nasional lur. Terus mengikuti jalur iki wae. Mengko dilo meneh ngarep kono kuwi wis masuk wilayah Jalan Wates Pereng Dawe engko dilo meneh. Nah, nek kene iki ketoke nek ra kleru iki mlebune ning wilayah Gamping lur, kene iki Bale Catur Gamping kaya mlebune daerah kene iki. Nah, iki bar jembatan iki kok Jalan Wates wis ketok. Nah, ngarep kae lur. Jalan Wates Pereng Dawe, Jalan Nasional 3 yang menghubungkan antara Yogyakarta, Wates, Purworejo, Kebumen, Cilacap, Purwokerto ya, itu jalur nasionale. Nah, ning kene iki hati-hati ya lur ya, nek arep medhot dalan selalu lihat kanan kiri. Nah, iki wis ketok Jalan Wates Pereng Dawe. Wes videone tak cukupke semene wae ya lur ya. Aja lali dibantu, di-follow, di-share, di-komen ya lur ya. Wes matur nuwun, aja lali ditunggu video-video berikutnya suwun.